bareng Santri Yabaka. Cuprak-cuprak suar-suar nepeng kalender membuka tuntung kuda maaf boleh hale sopo buyut dele ake silpong dele kopong silpong dele Alhamdulillah luar biasa. Alhamdulillah sampun satu lagu nggih Mas. Lah enji, kok satu lagu? Alhamdulillah pada malam hari ini luar biasa. Menika ibu-ibu pun kathah, bapak-bapak iki kathah wonten wingking saking kiring nggih wonten saka mburi ya ana. Alhamdulillah. Tentunipun wonten dalu punika warga Balong menika inggih remen majelis ilmu wonten dalu punika. Alhamdulillah. Mbak Norma. Iya. Nggih Mbak Tadi Tina. cublak-cublak suweng. Mriki Lelang tesih ngene. usum, Bu. Ibu-ibu kayak tasih dolanan ngoten Cublak-cublak suweng. wis mboten. Dek zaman jenengan Heeh. oh tesih, Bu. Oh tasih. Aje. Ibu dereng ngantuk nggih. Ah, alhamdulillah. Niki plastiknya nggih tasih. Isine pripun, Bu? Loh. Mbak Nurma, biasanya nek ibu menika beto mantuk. Ah nggih, tasih aman berarti, Cik. Anjir, Ibu-ibu tasih mriki aman. menawi badhe nyuwun sholawat lagu napa nggih? Teman sejati. Oh, teman sejati. Ingkang mriki ngersakaken lagu napa Ibu? Sajadah merah. Sajadah merah. Ingkang sebelah mriki napa Ibu? Studio 3. Napa Pak? Joko Tingkir. Joko Tingkir. Sing mburi tambal Studio ban. 4 pripun Bapak? Tambal ban. Gala-gala. Lah tambal ban. Alhamdulillah. Nanti insya Allah satunggal bapak setunggal kataraken nggih Mas Ani nggih. Ya, segera dihadirkan bareng konco-konco Santri Jabalkan malam Iya, hari ini. tentunya kita ajak selawat Iya. untuk jamaah pengajian semua. Dari selawat ya, Bu. Oke, kita hadirkan ada Wali Songo. Oke, jilbab putih. Oke, ditampung dulu.
Fatayati Watal alami Ya uhai narju Diwal karomi Diwal karomi Iya. Salam ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah, mereka pasti dipun Bapak Kiai.